Komplotan maling nyasar ruang komputer Kedadean maneh nang Kabupaten Mediun, singing saiki panggon kedateane nang SMP Negeri Lo Geger, Desong Landong Kecamatan Geger sing dadi sasrani komplotan iku. Kemalingan nang sekolahan iku kedadeane dina Setu isu uhu-udduk winginane. kurang luwih onok wolulas komputer ilang digondol malinge. an Sauntara, Komplotan maling komputer iku melebu nang jero sekolahan, liwat pagar eri tepake nang tembok muri sekolahan. Sakmarine iku pelaku njaba lawang ruang komputer Mbarnggo melayu belasan komputer. Kepala Sekolah SMPN Loro Geger Sujoko ngomong, tekor potan sing dientuki komplotan maling iku sempat ninggalno pirang-pirang barang bukti, antarané gembok lawang sing kenek ketok, loro unit desktop merek Ciyun LCD sing ditinggalno nang saiterane tembok pager sekolahan. Pihahe wis ngrepotno perkara kemalingan iku nang polisi. Kasatreskrim Polres Medion AKP Anang Eko Apriyanto ngomong, sakmarine kedatean tim Inafis ngelakon olah TKP, barek nemokno pirang barang sidik trici teko barang bukti sing diamanahno. Bedaan sauntara pelakune luweh teko wong loro. Gara-gara kedadian iki, asesmen nasional berbasis komputer utawa ANBK nang sekolahan iki keganggu. Teko pihak sekolah, rencanane arep nyeleh laptop teko para guru. Tova Pradana, JTV.